Aduh. Hah? Aku nate go karo kowe. Des. Kemas. Enggak tak. Mereka wawah kenelapan. Kenapa kemas? Rino wengi dadi ati lerek-lerek kowe cek powere kaya ngene kok. Nggih, rodok mbeler. Semangat, no. Tanpa bahasa cinta ki indah ya Mbak Nek. Sopo ngerti ndasku barang? Lho, pengen belajar istiqomah apri malah nyarwus. Tok godhong setan kuwi jeneng. Setan. Request lagu. Jalan yang diridhoi Gusti Allah, pengen jalan yang lurus. Ndas kok gur lambe nyewek. Ihdinash shiratal mustaqim, jalan sing lurus kok malah tok godho wae. Wes urung ndase. Pon. Wes. Aku yo wes aku. Delehke. Nek wes ya wijikno, Mbak. Ah, wes. Dar ngelingke malah kok ngono. Oh, wijik iki maksude apa bar kok sangan panan kok. Iya. Tok. Tan liyo sandi gongke nek Pak Paiman ki tak kira Mbah Waluyo. Lah aku lek Mbah Waluyo nonton mbek Pak Paiman. Oh walah. Ayo nak. Lamat wis katon mejane yen go rongka see you.
jeroba request meleh. Asih wonten pamundutan lagon. Aja lamis. Aja lamis. Diversi dangdut. Aja lamis. Sinden Ika Suhesti dari Laksamana Mudahana Rociadi. Sawer 500.000. Wih. Terus karo opo mau? Mbak Anting. Fragmen ketoprak. Pak Basuki ngersake fragmen ketoprak. Nah, nggih. Nggih, wau. Enggak kapici paradonipun Mbak Mimin kali Mas Kiswe. Nah, iya. Eh, 300 ki abot. Terus karo iki mau kurang kembang rawene. Nggih. Napa diaturi fragmenipun rumiyin? Manut. Ayo Mas Kiswe, critane apa? Stop sih. Ya di acarane Bun. Niki framene pripun, Mas? Loh,
Monggo. Wah, wah, Jan. Nyun sewu lho Pak Basuki. Allah. Padune mengko nek. Kala wingi nggih kula sowan pisanan ten riki nggih Pak Basuki ngendika. Sok munggah Mas, sok ngerti dhewe. Allah. Kok sok bijak wong arek age halus kok dadak nek ora tak sawer ya tak paringi keris. Apa pokok diwangkan lho lah nggih ya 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 karang goleke dhuwit nang panggung. Piye jeneng arep pramen opo? Nggih nderek jenengan. Sri Tanjung pareng, Ra Jonggrang pareng, napa-napa pareng. Jonggrang sing gandrung kuwi ya. Oh nggih. Eh. Sri Tanjung iki tristane piye? Sing aku disiksa tak pateni. Aku bojomu jenenge Sri Tanjung gandrung sik ya itu. Jenengan sida paksa. Lah sakmene jenengan lunga ki Sri Tanjung ki digodha karo Pate Siladikrama. Terus jenengan mantuk, muring-muring, terus bojone mbok dupaki, mbok geceki. Disiksa. Iya. Pateni. Wah, kok diambil keris Pak Basuki. Nggih, ngambil kerisnya Pak Basuki. Nggih kula mateni banci siji niki. Dana semen ya di tutuk tutuk ben kaya ketupak Sabta Mandala ngono lho Mas. Tutuk. Nun para pirsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian prokadang seniman seniwati sandiwara ketoprak warga laras. Ingkang ing dalu menika kepareng hababar cariyos Sri Tanjung Sidapaksa dumadining kita Banyuwangi. Wondene paraga ingkang kepareng ayagati Ki Keswan Dwi Nawaeka dalu menika kapatah dados Patih Sidapaksa. Wondene artis hit dari kota Klaten Mimin Ongo Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti dalu menika kapiji dados Sri Tanjung. Panut Apri Wibisono wekdal menika kapatah dados Mager Sari utawi Gedibal Dabu bos. Kados pundi babaring cariyos dumadining kita Banyuwangi. Sumangga sugeng midhangetaken. Gusti Putri kang kula tresnani. Piye piye mungguh rasamu cumondhok ana ing Taman Sari Pakean kene piye? Nggih remen raos kula. Kok kula pirsani panjenengan menika kok kados cahyanipun niku kados atlu mboten patek mboten enten gairahnya. Cahyane aclum aku katon landang sungkawa ngono. Leres kok kados ingkang wonten dipun penggalih ingkang sanget ngoten lho. Apa kang mbok aturake mapan kan jumbo karo kahanan sayektine kok piye? Napa panjenengan dipun tilar garwa panjenengan menika terus nandang sungkawa ngoten lajeng jenengan terus sedih ngoten. Bener kandhamu jenenge bojo Senopati, bojo Patih gak mongko Kang Mas Patih Sidapaksa anggonipun jengkar saka kepaten wis pitung candra lawase. Kepareng upadi tumbaling negara mergo kadhawan dening Kanjeng Adipati Silahadikrama mula nderek om muji ya Biyung. Muga-muga garwaku kasembadan Kang Jinangka etuk gawe Biyung. Nggih panjenengan ampun. Kopi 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 kacang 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 godhog kacang godhog. Dorong-dorong-dorong-dorong-dorong. Terus gitu kok Mas, karpi apa itu? Ya jeng pun kakang Kang Prapto. Menikah Gusti Kakung sampun kondel ya Kang Mas? Pokoknya cocok karo rasa nengati Kang Mas Pak. Biyong. Halo. Aku ini Biyong agar aku harus keparang kondel. Menapi ngaten Gusti Putri. Panjenengan sekeca agar kalian Gusti Kakung kula tak ngerampetaken padamelan
wonten wingking nggih Gusti Putri. Nek ojo atu-atu aja negakke aku. Mboten kula badhe mangsak kagem Gusti Kakung. Mbah. Saking rawuhipun Gusti Kakung. Iya, ne ya mbok ngaturke bekti sikik to karo bendarane. Katur bekti sungkem bekti kula kagem panjenengan Gusti Kakung. Iya. Dipun sekecakaken kalian Gusti. Kono godhog-godhog wedang. Piyung. Tuku mie ayam sing kira-kira jalake 8 kilo kene ya piyung. Mie ayam ndas pedus. Diajeng. Piye pawartane sak suwene pun Kakang tinggal ana ing kapatian kene. Turuk, turuk. Kang Mas Patih jenenge garwa menika sampun pitung candra mboten. Kajamah dening Kakung. Raose nggih kapang to Kang Mas? Ya syukur. Pawartane para kawula piye? Pawartane para kawula piye? Nggih sak taunipun panjenengan jengkar saking kapatan menika. Turuk. Kang Mas. Tok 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 tok. Sampeyan arep ngejak toperan kok bubar. Iki wis tak serius-seriuske lho. Dilanjut, dilanjut. Ben oleh olah seko dilanjut. Dilanjut. Iki dalang apa manuk terutuk ngono kan kok dilanjut gitu. Wes positif ra. Dilanjut ki positif. Positif. Aja nganti kelangan ngono. Aja nganti diajeng. Pun Kakang kapan turuk. Tak antel lho Mas. Mas. Mas dalang. Kang Mas. Hei. Benih kalitan padatan lho Kang Mas nyen menika. Aku kapang banget karo kowe. Enggak wong lanang biasane ngono kuwi ngampusi. Wis pirang candra anggonku lunga saka kematian. Panjenengan pitung candra Kang Mas. Jenenge wong wedok pitung sasi ra kesenggol wong lanang ki ra ya ampun nek arep nyang. Padha lara to Mas. Yo padha pun kagak. Lara yo. Iya. Pitung sasi to Mas. Pitung sasi ra ngonoan kok lara. Iya. Aku gak lara. Ora. Pitung sasi lho Mas. Iya. Wo. Nek jenengan kersake aku ora ngladeni dosa. Iya. Nek sampean kersake lara. Wes. Iki urung sedih yo. Wis yo. Lara. Wo pun Kakang tepo-tepo karo sliramu. Ban. Kula Gusti Kakung. Ana metuwa nang warung golek lenga kelentik. Nggih napa? Ayo nggo ngusapi awak ben lunyu. Ban, diajeng. Nggih, Kang. Jane soalnya rupane ya apik bane karo dia. Ceritane nggih ayu kula. Oh iya. Gegandengan aku ki kangen karo sliramu ya coba aku tembangno. Tak nggone rasa. Go ngobati rasa kangenku ya. Ayo Pak sepakan Pak. Cendak-cendak wae ya. Kangenku. Oh, pelok iki slendro kupinge. Slendro berarti bawane apa? Ah. Wis ora apa-apa, santai. Tak goleke butuh no. Yo. Si. kurang dhuwur. Si. Geduwuren. Si. Geduwuren sik. Nek biasane iki nek gamelan kuwi ora laras didedeg. Si. Nah. Nawang datang mboseni. Ora. Hey. Gusti Putri panjenengan niku jejering panodya. Ya seneng ya seneng. Garwa Patih lho jenengan iki. Garwa Patih ngisini-sini. Ketang kapang kula kan pinjenengan lho Kang Mas. Sini-sini. Kula pengen enggak dang digrayang. Iya mengko sikik ya aku tak siram sikik to. Terus. Ya wong. Wong bagus. Geleman. Lah tok mesak.
wis ra popo. Neno nani. Ah, kuwi. Rekoso ta. Eh, Pak Basuki lenggah ana ngajeng kae kok. Geng dalu Pak Basuki. Wah. Oh, ya terus. Rekoso ta lakona. Gusti kakung. Iki tak tinggal pirang-pirang sasi kopi damburi. Mereka cundrek kan. Oh, cundrek. Nggih, kamanipun manuti ya. Oh iya. Oh. Kaya mat-mat temen jeneng wong jeneng nganggo jepat barang lho jeneng. Oh. Angger aku etok nyawa. Wong bagus bisaku gadang. Sri Tanjung. Inje Mas. Gosike to. Aja kesusu kaya mangkono. Wong wedok ora disentul wong lanang 70 rasane kados pundi panjenengan ya mangerto. Lingsem lho Di. Tonton para kawula kesemono plingsem pun kakak plingsem kula menika sinten to Kang Mas sanes tiyang sanes kono garwa panjenengan Kang Mas iya ning aja kono ha iki ganjel e garwa iya ha iki panjenengan Kang Mas ah iya aja kaya ngene to diajeng mbok mlakune ra ngono tak jambak lho ngono yen mati aku wis kurup angger tresna angger tresna kumpul jaga apa tembangmu mau lair tandhesing batin tumrapun kakang. Lairing tulusing batos kula tresna namung panjenengan Kang Mas Patih Sida Paksa. Prasetyamu apa? Injih Kang Mas, nalika kathah belakang badhe tresna kalian kula. Nanging pun kakang oleh pelaporane para kawula, pelaporane para punggawa. Nggih. Yen to sak jengkare pun kakang saka kepatihan iki. Sila. Kowe tumindak sedeng karo Sela Adigrama, ya apa ora? Kang Mas Pati. Piye? Panjenengan kok garwa kula lho. Iya. Kedahipun panjenengan pitados kalian kula, ora percaya karo telek sandi, ora percaya karo mata-mata. Matane sapa? Kang Mas Pati sido bakso. Piye? Ing ngatasé aku takon karo kowe lah kok malah memangan energi kang gempadu mah. Kang Mas Pati. Piye? Kula ki sak elek-elek dapuran kula. Ya ora sembarangan klebokke wong lanang. Kulo jenenge garwa pati lho. Ora percaya. Ing atase kowe tak tinggal pitung candra lawase kok ora gebok senggol karo wong lanang. Kula pancen pengen digrayang wong lanang. Nang ya ora salah. Rasakno kan wasulan. Wong lanang aku ki duwe sabar ngono watese. Gene panjenengan cengkir. Aja mbok kira aku ki wong bodho. Hah? Karo panjenengan kan. Ora satu wae to. Kulo karo panjenengan tuhu tresna kan panjenengan lair kados terus badanku. Kang Mas. Gene panjenengan. Teko nyempalani dumateng jasad kula. Apa mbok kira aku wedi to? Doli tangis luwi ha. Gedor. Kok wedok mamak mumuk. Ora ngerti sing lanang nang kono toh nyawa lah kok kowe malah tumindak. Sing. Mas. Hah? Jeh.
aja mbok anggap aku ki ora ukut. Sik kurang tenanan. Ben. Cih, Kang Mas. Menawi panjenengan sampun mboten tresna Kang Citanjung, kula mboten menapa nanging Kang Mas. Menawi panjenengan sampun dakwa kula tumindak sedeng ngladosi priya sanes. Wanita ingkang lemah kula mboten trimaken ya. Kowe aja adol omong karo aku. Hah? Apa tuh? Dikira aku percaya karo jagat wasesa ning bakal aja mentok sogo aku 300 wis aku ra tega karo kowe. Des. Dosa pokan tasan gak aku kudu lakoni. Lakon. Karwaku sing tak tresnake dadi pengayomanku. Kang Mas. Saiki prastiyamu apa? Prastiyamu apa marang aku? Yen to kowe pancen ora tumindak nista. Kagembuk tak akan tresna kula kan panjenengan. Nggih tresnanipun Sri Tanjung kalian Kang Mas Patih Sido Paksa. Kapejono kula lila Kang Mas. Piye? Menawi menika dados renaning penggalih panjenengan Kang Mas. Nanging kula gagah atur Kang Mas. Mbok pilih pusaka ingkang tumawa teng jaja kula mangke. Ing jaja kula ngedaraken rah lan getih menika nggondo arum. Ateges aku iku wanita ingkang tasih suci kan. Endi ana getih kok gondo arum? Getih ambune ya bacin, amis. Menika benten Kang Mas. Menanging menawi getih menika gondo batang, gondo anyir, gondo badhek, ateges kula wanita ingkang lemer, wong wedok sing geleman sing mrucut pinjuk ing rada. Tak buktekke sumpahmu. Isi Gusti Putri. Gusti Putri pecelek Gusti Kakung. Wis ben tumindae elek. Yang perlu kowe dadi gantine Gusti Putri. Mboten mboten kemawon Gusti Kakung. Saderengipun Gusti Putri panjenengan pejahi kala wau. Gusti Putri kanggih piwelingan napa mboten? Duwe. Menapa menika? Yen to getihe kuwi gondo arum ateges Gustimu Putri iki pancen bener tumindae. Apa sing tak tuduhke marang Gustimu Putri? Kabeh salah. Lajeng nene yen mambu batang. Nggih. Kuwi pancen no. Perbuatane Gustimu kuwi bener. Tumindakipun menika kados ingkang panjenengan. Bener. Nggih panjenengan. Teng mriki. Sing jenengan sogo wae pun dinipun. Waduh. Ha iki bener karo ora tetep tengek ambune. Aduh, diajeng gondomu wangi diajeng. Wes rampung. Wes. Duh. Duh Gusti. Mati urung wayahe mati. Bojo kula niku pranyata durung wayahe mati. Kula nyuwun dipun gesangaken malih Gusti. Wis tak suwunke marang Gusti kowe urip meneh Diajeng. Wis ning nonging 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 nonging. Kang Mas. Enggak tak. Mereka wonten lampahan menapa Kang Mas? Kang Mas. Pripun raosipun Gusti Kakung? Jebul kaya ngene wujute. Edan. Mbok sesa dikerok. Katek runggut. Wis ya. Nggih Mas Kiswan ya kerak amat-amat. Nggih sak amat-amat. Ya, pokoknya wong lanang ki nek cemburu aja cemburu buta, pemene ngantek KDRT. Dadi wong wedok ning omahku ora kepung nganggur ketek
tekur ram surat turu ning yo ndongake muga-muga garwane paringi kesehatan kelancaran. Pola wali kula matur, suksesnya seorang pria itu mesti juga ada campur tangan istri tercinta. Iya. Dadi ono kok cowaton cemburu terus tembur buta tundone sing rugi panjenengan lan keluarganipun ngoten. Garis besare pembelajarane lakon iki ning nggon kuwi lho. Nah, ngoten. Dadi ora oleh waton uduh. Waton uduh. Ning ya semono uga men bojone ra cemburu, wong wedok ki aja mlebokke tamu lawan jenis mlebu ke dalam rumah. Nah, ana tamu dimanggake ning ning teras. Ampun Mas mang mriki di WA, mang mriki bojoku lagi lunga ngono aja. Ora ora dong. Dong dadi nampa tamu etuk lawan jenis etuk ning aja dilebokke jero omah dijagoke ning teras apa perlune. Oh, bener. Ngoten lho Mas. Nek kira-kira ning kono pekewo golek nggon. Ha iya. Terima kasih sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Nggih. Nggih, Pak Basuki. Alah-alah. Pak Basuki. Lek, tak kandani. Wong papat. Rene ase. Iki salah sawijining waranggono nek sing ulang tahun. Nah, heeh. Bisa diucapke, nggo tiup lilin ra apa-apa nggo nggo kuwe iki. Pak Basuki iki wicaksana kok. Gocek ana. Iki gandeng perwakilan dari Margo Laras sinden-sinden sing ngucapke ning luwih prayogane nek sing ngucap nek sing perwakilane munggah ki manajere to mestine. Nah. Admine ngono to Mas. Heeh, admine. Coba iki sing gawa ayo. Yo. Ayo Mbak Ika. Stand up please. Stand up please. Ayo tiup lilin sih. Yuk tiup yuk. Ada. Tiup lilin po tak tiup. Piye piye? Ora kuwi tiup asli liline. Wis, saya liline tak tiupe lho. Apa ya wis diwakili Mbak Elisa apa Mbak Tati apa kanca-kanca sinden yo semuanya. Ya. Ya. Yo Mbak Elisa. Dan ini juga di apa Mbak Elisa? Yes. Ini perwakilan ucapan buat Bu Agnes. Ya, buat Bu Agnes Widya Smoro dan wah Mbak Ika Suhesti. Wis umur piro iki, Mbak? 20 tahun. Ya Allah, 20 tahun. 40 itu. 20 tahun nek dandan, nek ora dandan ya wis 40-an. Ya iki dongane apa dongane endang enggal duwe bojo apa ndang enggal sukses ayem tentrem bagi yang mulia semuanya. Ya. Merem sik gak video. Iki kon ngopo? Aku kon ngopo? Ditiup kon donga make a wish. Make a wish, wish, wish. Yeay. Terima kasih. Ya. Satu lagi buat Bu Agnes, perwakilan dari Mbak Elisa. Rapapa. Perwakilan yo Mas Gading to yo. Oh iya iya bener-bener iya. Ini rotinya kayak SCTP ya. Satu untuk semua. Satu untuk semua. Enggak apa-apa lo. Jonak kok kreatif ya lo siji. Iya, iki didedikasikan buat Ibu Bu Agnes Ibunda. Ada yang diucapkan buat Ibu? HBD. Ayo ge. HBD. Wes. Mbak aku bae. Lho wis mati. Oh. Ya, sah wis dipilih kafe sing ulang tahun. Mbok mlayu wonten malih. Sisan ngono lho. Makan-makane ning ulang tahun meneh ya sapa ya? Akeh ya sing ulang tahun. Akeh tanggal pira ta iki? Tanggal 7 Mei. Iki kok lagu bareng-bareng sinden papat utawa 5 diaturi jumeneng. Iya. Ayo, iki sing mau sing durung mau. Kembang rawe. Devia. Mbak Indah. Yo. Mbak Indah dianting. Yo. Kira apa go kanca? Ya, Mbak Indah. Indah lho, Mbak Indah. Yo, Mbak Indah. Ini Mbak Indah. Sinden Temanggung. Devia. Sisan berempat. Nggih. Nggih, berempat bareng-bareng. Ayo. Yo jenengan bareng no yo, Pak. Aku meneh.
Wis ayo berlima yo itu ayo bareng-bareng lah. Ayo ayo belum ayo belum. Mbak Ayu oh iya lah lah gedine sak menira ketok ora. Ayo Mbak Ayu. Monggo lagune apa nderek panjenengan kang bahkan gumyak regeng seger menggugah semangat. Lagu sing ora marai galau. Hidup kita sudah sangat berwarna, jangan dibuat galau-galau. Mas Ekot, tunggu jobnya, terima kasih sebelumnya. Tunggu jobnya, tetap tunggu jobnya. Pak Mundutan Ipun, mau apa Dik Gading? Apa iya mau, Kembang Rawe. Kembang Rawe. Karo. Kembang Rawe, sing vokalnya Mbak Ika tadi apa? Ojo Lamis. Ojo Lamis. Ojo Lamis. Nah, yuk monggo Ojo Lamis rumiyin. Neng garap irama seger. Seger. Mangga rincang-rincang warga laras. Thank you.
Menika asisten bagi Kang Jumeneng, ibu-ibu pesinden. Pamundutanipun tasih menapa kemawon menika. Kembang rawe. Kembang rawe ninggal katresnan kalau wau ugi wonten monggo rumiyin. Sekalian ritani sang warga laras monggo. Kembang rawe. Ninggal katresnan. Kembang ninggal katresnan. Hey!
Kur apa? Kur, ya. Bye.
Monggo. Kencang-kencang. Kayang